Bismillahi sirullah, Bismillahi sifatullah, Bismillahi af'alullah, Bismillahi dzatullah, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas sami'ul alim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minas syaitonir rajim. Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hadratul mukarramin wonten ngarsanipun para masyayikh, para kiai, para ulama, asatidz, wabil khusus dumateng pengurus Nahdlatul Ulama PAC Sragen MWC panjenenganipun Bapak Kiai Fauzan Mustafa, pengasuh Ponpes Nurul Hikmah, Bapak Abdullah Syafi'i, Kepala Madrasah Diniyah Nurul Hikmah, Bapak Kiai Hasan Basri minangka Datus Suriah NU MWC Kecamatan Pundi niki? Gisi. Niki namung wis Gisi kok. Tapi nek boten percaya nek mriki Gesi nggih. Niki Gisi boten napa-napa. Juga merangkap sebagai kepala MAN NU MANU Gresik. Alon-alon Mas. Dari apa ya? Bapak Kiai Haji Isman sebagai Tanfid MWC NU adalah panjenenganipun Bapak Dan Ramil adalah Bapak Kapolsek Kecamatan Gresik Pak nggih. Sedaya perangkat Bapak Lurah rawuh Pak, Bapak RT, Pak Bayan, sedaya jamaah ingkang dipun mulyakaken, ingkang rawuh wonten kalodhangan siang niki kula prediksi sekitar 12.000. Kirang langkung nggih Pak nggih. Tujuanipun teng mriki badhe midhangetaken pengajian, badhe midhangetaken pengaosan. Lho nggih sami to Pak nggih. Mula ibtidaul kalam sebagai pembuka kula dherekaken ngucapken puja lan puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mula nikmat ingkang paling ageng paling nggih menika panjenengan kedah syukuri. Pertama niku nikmat tawil umur, nikmat panjang jenengan boten panjang umur napa saged kawit pengaosan niki Pak. Cobi jenengan etang-etang dipun emut-emut tangga dulur sederek kanca sing ben wonten teng alam donya niki pun boten wonten kathah napa boten Pak? Kathah to mboten. Apalagi sakniki tiyang sedo kathah sing dadakan Pak. Jadi ajeng sedo niku mboten ngomong-ngomong. Nggih napa mboten? Ngerti-ngerti enten tiyang mangan gereh mati.
Ya kira mati. Itu betul Pak. Itu digoreng kawin mangan dire. Mati. Cak nom-noman iku pengen nikah nek Pak Ustaz Agus, kula pengen nikah kalih niku, pokoke nek larabi kalih niku kula lampu gantung. Iya lampu. Iya bener. Mula jenengan sing paling ageng niku nek watone umur jenengan pun donga saderenge Ramadan, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sa'ban wa balighna Dene jenengan bar Ramadan wulan apa niki, Pak? Wulan apa? Cek kumpen apal, Pak. Ayo cobi bar botol niki wulan apa, Zul? Bar Zulhijjah. Tuh. Ya nek kudu iso betane, Bu. Saniki tanggalan pasar, dina pasare apa mboten, Pak? Cobi pon. Pagi. Kliwon. Lagi pae. Kula nek ikut pengaosan ngeten iki wiwitanipun wage kalih kliwon dan gage dangke pun apa niku. Sakniki bulan ganjaran apa mboten, Pak? Ayo dimulai sasi jengkel iku napa? Sura niki Jawa. Lho wis Jawa sik. Sura. Sapar. Mulut. Rada mulut. Mati lawang, mati lahir, rejek, ruah, poso, loh, baru, berposo ini sama, wong gak poso kok melok bodoh ini kula ibarataken gawe iki gak nganggo kathok. Ya itu ini Pak, wong niku poso Ramadan jikuk ping 3, bukaan. Tengah-tengah karo akhir. Nek sing gak poso blas niku ngarep-ngarep kok bodoh, Pak. Enten niku penten, Pak. Bangsa mungkin bodone dina apa dan jenengan iki wis bodoh dina mangan kok. Iku gak enten ta iki, Pak. Boten mungkin-mungkin. Pun